Nawangse. Raden Arya Suman iya. Kaya ora trep mungguing tata krama ing atase Kakang Gandamana tindak parandene panjenenganmu tik malah mrene. Aku rene ora goleki Gandamana ning goleki kowe. Aku kangen karo kowe, aku gandrung kayungyon karo kowe, saya-saya yen ngerti kowe egolan ninggal katresnan. Kaya ceblok-ceblok jantungku. Nadyan to ning donya iki akeh wong wadon digelar jembar. Nanging ya mung kowe sing pinter jiret batinku. Wong wadon wiwit saka pucuking rambut nganti jempol sikil ora nek getek cirine. Apa meneh yen wong wadon nggen ngisor kuping kuwi enek andeng-andenge biyo. Donya iki kukut musuh kowe. Kut. Ning model wong kaya kowe janjane ayu ning ketoke gampang kapusen lho Nawangse. Kowe ngucap apa aku ora ngerti. Kakang Gandamana tindak ya kene kowe bludusan rene. Pancen tak sengaja. Lan Gandamana ora perlu ndok tangisi. Ora perlu kowe sedih. Entenono 40 dina mengko kowe tak kawin. Kok 40 dina? Merga bojomu wis mati ning Pringgondani. Mati bareng karo dapurmu. Wonten menapa kuwi? Aja etok-etok ora ngerti. Kowe golek kamulyan kena, golek kelungguhan kena, golek jabatan kena, ning aja ngidek-idek kancane. Ayo rayakan. Dhewe ngerti-ngerti gawe gendro, ngerti-ngerti gawe kisruh, Braja Denta, Braja Musti. Aku duwe perkara apa? Ucapmu kaya wong dleming, ucapmu kaya wong nglindur. Kowe tak pateni Gandamana. Janji ora gelem leren anggenmu ngawur ngawugalan. Aku tegel tega mentala, mecah sirahmu sakloron. Raden Patih Gandamana. Kula namung dapur ngemutaken dawuhipun Sinuwun Prabu Pandhi. Kula dumugi wonten Pringgondane mriki dipun dawuhi dipun utus dening Sinuwun Pandhu supados ngawat-ngawati dhumateng lampah ndika sampun ngatos ke seluruh dalan kleru. Panter pangandhenikanipun Sinuwun Pandhu paduka boten dipun keparengaken ndamel pepati wonten ing Pringgondane. Gandamana kaya apik. Apik-apik kok. Karepmu ki piye? Mumpung dheweke lena. Ranjapen gaman udan ana jempare. Wah, ya.
Yo rancak kawan. Bangsa rancak kawan. Yo. Hei, Kurawa. Dikrasa gaman Gandawana. Yo. Yo. Alas kowe wong pringgondani dudu karepe. Candrane nganti kaya landak, pucuk rambut nganti jempol sikil, anane mung jemparing pating crungak satemah. Meles ludirane Sang Gandamana ngalumpruk tanpa daya. Mangkono Sang Maha Julik Harya Suman mrentahaken dhumateng para Sata Kurawa. Kurawa. Mumpung Gandamana ora eling Purwadaksina mbuh mati mbuh urip. Mara gage gotongen cemplungna sumurumpas. Layak to layak pringgondani ana bleduk mangampak-ampak nganti bingung trembuku anggening gagape lelakon iki. Aku dadi ratu ning ra ngerti kentang kimpul pojok plereting lelakon. Ngerti busah baseh kae yen ra kleru Raden Patih Gandamana arga ning endi. Yo. Templungke sumurupas yo.
aku weruh dhewe. Raden Gandamana sing awak sakujur mung abang branang kebak getih. Diseret wong pirang-pirang cemplungke ning sumur pasitanduri wit gedang. Raden Gandamana mugi-mugi jenengan tasih pinayungan dening dewa. Kula ingkang badhe ngupakara Raden. Nadyanto wujute buta sak gunung. Nanging bawane wis digembleng kautaman ngelmu kebatinan dening Sri Narendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Pramila kala Trembuka duwe kekuatan ingkang ngedap-ngedapi. Menga tutukira nyembur wujuding angin ingkang Gandwarum nampek mring anggane Sang Gandamana. Palya jati temah mulya. Saranane wong yon lubung tetap apa kurang kuling Prabu Trembuku. Kula ngaturaken panuwun dini paduka ingkang dados lantaran kula sampun saged paluya jati temah mulya. Monggo kula sampun saged nggambaraken bilih gilang-gilang wanda kula tartamtu badhe pecat nyawa saking raga kula sinuwun. Raden Patih Gandamana. Nadyanto kula menika raseksa jengandika menungsa ning sami-sami makhluk ing Gusti ingkang gelar jagat ingkang dipun titakaken wonten alam padang dipun tandur wonten ing alam donya supados ngajab rahayu. Babar pisan kula mboten ngertos dumateng lelampahan menika kenging menapa kok para putra-putra jengandika pringgondani mrawasa dumateng kula sinuwun. Raden, kula iki gugup sartemah gagap anggen kula gagapi dumateng lelampahan menika. Nanging nalika kula ngutus dumateng anak kula Brajadenta sowan wonten negari Ngastina supados nyaosaken nawala dumateng sinuwun Prabu Pandhu ingkang suraosipun ngaturi rawuhipun Prabu Pandhu anggen kula syukuran wonten ing Pringgondani. Nanging saksampunipun nawala dipun maos dening sinuwun Prabu Pandhu surasaning nawala sanes undangan nanging mujudaken layang panantang. Wah, mboten. Mbok menawi pancen ingkang ngreka daya lelampahan menika manut aturipun Brajadenta
Brajadenta menika boten dipun keparengaken minggah wonten Stinggil Ngastina. Layang kala wau dipun aturaken dening Harya Suman. Lah kok dados layang panantang menika kados pundi? Lan wau kula tingali saking katedhian saderengipun anak-anak kula mrawasa jengandika Raden Gandamana sampun pinanggih kalian Harya Suman. Kula bingung menika lampahan menapa lan ingkang dados punjering perkawis sinten? Harya Suman. Ibarate wong gawa saya enteng. Ripalungguhan niki wis padhang jinglang kang dadi rasaku merga wis ora ana klilip mungguing netra. Ingkang ngalang-alangi anggenku bakal ngendhaleni pamarintahan ing negara Ngastina. Gandamana mati bojone dadi randha. Sumun Nawangsi, aku ingkang prapta ana ing kepatihan kene. Nawangsi, Raden Harya Suman iya. Kaya ora trep mungguing tata krama ing atase Kakang Gandamana tindak parandene panjenengamu tik malah mrene. Aku rene ora goleki Gandamana ning goleki kowe. Aku kangen karo kowe, aku gandrung kayungyon karo kowe. Saya-saya yen ngerti kowe egolan ninggal katresnan. Kaya ceblok jantungku. Nadyan to ning donya iki akeh wong wadon digelar jembar. Nanging ya mung kowe sing pinter jiret batinku. Wong wadon wiwit saka pucuking rambut nganti jempol sikil ora getek cirine. Apa meneh yen wong wadon nggen ngisor kuping kuwi enek andeng-andenge biyo. Donya iki kukut musuh kowe. Kut. Ning model wong kaya kowe iki janjane ayu ning ketoke gampang kapusen lho nawangsi. Kowe ngucap apa aku ora ngerti.
Kakang Gandamana tindak ya kene kowe bludusan rene. Pancen tak sengaja. Lan Gandamana ora perlu ndok tangisi. Ora perlu kowe sedih. Entenono 40 dina mengko kowe tak kawin. Kok 40 dina? Merga bojomu wis mati ya ning Pringgondani. Kowe ngapusi. Kowe goroh. Kakang Gandamana ki wong prawira. Kae wong digdaya Surasakti Mandraguna. Nadyanto digdaya kaya apa yen pancen kodrate mati ya mati. Yen kodrate mati ya mati. Mula bab Gandamana ora perlu ndok pikir, ora perlu ndok gagas. Sing ana ngarepmu iki wong lanang sing saguh mulyake kowe lahir batin. Kowe njaluk apa mara gage matura? Yen kepengin gateng nganggo mutiara, kowe pengin nganggo jarik mas blebekan matura karo Harya Suman. Mesti wae tak wujudi. Aku ora edan bondo donya ora milih derajat pangkat. Tetep Kakang Gandamana sing tak bekteni donya tekan akhir. Ning dheweke wis mati. Mati-mati apa aku ora ngandel, aku ora nggugu. Wes ngene bae. Gandeng neng kene sing ana mung Arya Suman karo Nawangsih Ripalungguhan iki apik-apikan aten. Aku wong lanang, kowe wong wadon. Aja goroh karo batinmu. Sing jenenge wong wadon mesti mbutuhake pengayomane wong lanang lan wong lanang ya mbutuhake katresnane wong wadon. Mula kang mangkono kowe ra pengin duwe anak cakrak kaya Harya Suman. Ora pengen duwe anak sing sigit kaya Harya Suman. Yen kowe pengen ayo ladenono aku mesti apa mestine wijiku sing tak tandurana awakmu bakal dadi bocah pepethingan Nawangsih. Aku ora perlu suwe-suwe. Watone marem ya wis. Ora perlu suwe-suwe, cukup sak mareman. Anggenku edan kepayang karo bojone Gandamana, nyatane gawe atiku kuwi gidhuh ning bareng wis weruh lan disuguh ya mung kaya ngono kuwi jane. Nawangsih edian tenan lah bojone pancen Gandamana semono gedene. Mula bareng karo aku wah kamban Pak.
kebangeten. Dudu pakartine menungsa nanging pakartine kewan. Harya Suman sing ngrenggut marang kasucenku. Mesti tapi kian dadekake kuciwane Kakang Gandamana. Pedaya apa Nawangsih urip? Luwih becik aku mati wae tinimbang awakku diregeti Harya Suman. Nawangsih. Sapa sing ngurang tata karo kowe? Harya Suman. Suman! Suman! Langit kelap-kelap katon lergincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik Harya Suman kepiye kabul kawusanane nalika semono jeneng sira nyuwun palilah kelawan Pandhu bakal njampangi lakune Gandamana marang Pringgondani. Ndak sawang kok katon tawang-tawang tangis ana lelakon apa Harya Suman. Ngaturaken kedrawasan sinuwun. Babar pisan kula mboten nduga mana. Sak sampunipun Raden Gandamana mlebet wonten ing tapa wates Pringgondani. Mboten ngertos sangkan paraning bilai. Lajeng dipun prawasa dipun ranjang gaman kalian buta-buta Pringgondani malah samangke Raden Gandamana sampun pejah sinuwun. Wah ladalah aku melu bela sungkawa Pandhu. Kowe duwe abdi sing setya bekti marang kowe ya kuwi Gandamana nyatane kudu pundhak pugut lelakone teka semene. Ning supaya jejeg adeking ratu kudu tetep ana patih. Gandeng palungguhan patih ri palungguhan iki kotong kira-kira sapa sing wajib ngiseni. Harya Suman ingkang kula tetepaken dados patih wonten negari Ngastina. Aduh, matur nuwun sinuwun. Gandamana lakon apa iki?
Raden Gandamana tek tasih sugeng. Iya. Aku tetep urip. Aku gelem mati yen mati bareng karo dapurmu. Wonten menapa? Aja etok-etok ra ngerti. Kowe golek kamulyan kena, golek kelungguhan kena, golek jabatan kena, ning aja ngidek-idek kancane. Perkarane Gandamana karo Sumat. Iki mung perkarane Gandamana karo Sumat. Dosane bojoku Nawangsih apa? Dosane Retna Wulan apa? Kowe dudu menungsa iblis, kowe kewan tenan. Ya! Pejah kula sinuwun. Ingkang abdi pejah sinuwun. Iki sapa? Kula ingkang abdi pun Sumat. Wujudmu nek dadi kaya ngono. Kula mboten dosa mboten lepat dipun ajar kaliyan Gandamana sinuwun. Jimat sesembahan kula. Kula ndodho dumateng kalepatan. Kula ndodho dumateng dedosan. Pramila kula nyuwun pangapunten ingkang ageng sinuwun Prabu Pandu. Gandamana dadi wong kuwi aja mung dadi wong bener, nanging kudu dadi wong bener lan sing apik dhewe kuwi dadi wong sing wicaksana. Nadyan satriya kuwi yen perang pancen golek menang, ning menang sing sejati kuwi yen bisa ngalahke karo hawa napsune dhewe. Ngastina iki negara hukum, negara sing duwe tatanan, ora kena empyak awur-awur gugu karepe dhewe ngono kuwi. Dina iki prajaku bumiku Ngastina hawane panas, Ngastina kebak nista, Ngastina wis kebak dosa.
negara sing elek kaya ngene iki ora pantes dilungguhi wong sing suci kaya Gandamana. Gandamana kene iki Mekragina semubang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanikara sakeater wah ladalah adikku Gandamana wis bali marang Pancala Radya. Nadyanto mripatku ora weruh ning aku bisa nyurasa marang lelakonmu ana ing Ngastina. Lan kowe aja pisan-pisan ya duwe rasa serik marang Prabu Pandhu Dewayana. Ora kok panjenengane iki ratu sing kejem tega mentala karo kowe iki ora. Ngastina biyen karo saiki wis beda yen biyen tentrem rahayu saiki bareng ana suman. Anane mung wong pecicilan. Eman-eman darmamu yen campur karo wong reget kaya Arya Suman kuwi. Yata laruta godha guru kula yen tanamutusa sang Sri Gandamana gandeng jeneng sira wis bali marang negara Pancala mangka Sucitra iki Drupada iki yektine dudu wong Pancala aku mung putra mantu merga garwa mbakyumu Gandawati. Kowe dadi ratu ning Pancala ya Di. Aku tak ngembani wae Gandamana. Mboten Koko Prabu. Nadyan kados pundi kemawon paduka tetep jumeneng Narendra. Lan kula tetep badhe nindakaken menapa ing dados kekudanganipun guru kula nengki sinuwun Prabu Pandhu. Caramu mulyake Prabu Pandhu piye? Menawi mboten saged mulyakaken Prabu Pandhu kula kepengin mulyakaken putra-putranipun. Nggih kanthi kula mulyakaken putra-putra Ngastina mangke kangge srana. Kula males dumateng kebecikanipun sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Madining perang pamuksa tandinge guru kelawan murid nenggih Prabu Pandhu kaliyan Trembaka merga racune Arya Suman.
satemah pejah sampyuh Kiai Pulanggeni jojo dadane kala trembuke wadine Kiai Kala Nadah jojo dumateng wentise Prabu Pandhu dadi lan patine Kang mangkono saya jembar nenggih Harya Suman genyo ngigohake pakarti kinarya mulyakaken pulunanira nenggih para sata Kurawa ngawontenaken ontran-ontran ambangun bali sigala-gala kinarya palengganipun para Pandhawa yektine kuwi sandhi upaya bali tengah wengi sajroning para Pandhawa lena dena bong babal dadi awu para Pandhawa lan ingkang ibu Dewi Kunti Papa Riman Wulandara mlebu ning alas Eka Cakra dadi wong alasan yekti iku dadi srana Sang Gandamana nggih nyumulyakaken Sang Guru sejati lantaran ngangkat dumateng kamulyanipun putra-putra Ngastina nenggih para Pandhawa kagelar sayembara perang sapa yang bisa ngasorake kridane Dyan Gandamana mengku sekaring kedaton Dewi Drupadi Gandamana kowe ngaku digdaya ki nalika biyen saiki wis dadi wong tuwa kempong pira jambul wanen kenapa kok reka-reka ngedekni sayembara perang iki putra Ngastina calon ratu Ngastina Duryudana ya Kurupati kene ponakamu Drupadi Pancali tak boyongi hak muktekke ana praja Ngastina yen pancen jiwa prawira ayo kukupen Drupadi waton pinter nglangkai bangkine Gandamana lumantar sayembara njaluk Radawa umurmu digdaya swareng yudha sang prawira Pancala Yayi Gandamana kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kaka Prabu Drupada piye kabare Kurawa bisa ngalahake sira ora inggih pangestu paduka kula saged nyingkiraken para sata Kurawa Kurawa sida kalah karo kowe inggih mongko wis pira ratu sing bisa undur-undurake
nganti ripalungguhan iki durung ana tandha-tandha narendra utawa satriya sing bisa timbang bobote karo kowe. Yen nganti kedelarung-delarung ora ana menungsa sing ngalahne kridamu apa kelakon ponakamu kae Drupadi ciklu-ciklu jambul wanen kempong pirot ora diwengku karo kakung. Nyuwun pangapunten, Bi. Kula aturi pitados kaliyan Adiling Kodrat Koko Prabu. Adiling Kodrat piye? Menawi sampun pinanggih judhunipun lan dipun kodrataken kaliyan pangeran tartamtu badhe wonten sang anyar katon ingkang kuwawi ngasoraken kridanipun Gandamana. Sang anyar katon sapa? Tembung aja lelewidan. Anyar katon sapa? Nyatane ora ana sing iso ngalahke kowe anyar katon karepmu piye? Kawula nuwun sewu. Amit pasang Kalimantabe tinebening tulak manu dumawing tawang tuwang. Sinuwun Prabu Pancala kula ingkang sowan bekti kula katur sinuwun. Ya, ndak tampa. Iki ana Brahmana nom-noman. Kowe pendhita sapa lan saka ngendi? Nun inggih kula pendhita Lelana saking wana Eka Cakra. Nami kula pun Brahmana Dwija Kangka. Sing dhuwur gedhe iki sapa? Aku Brahmana Wijasena. Sing bagus nganggo jubah kuning kuwi kula Brahmana Wijanarka. Banjur ana wigati apa teka ning Pendhapa Pancala. Nyuwun pangapunten yektosipun waleh-waleh menapa. Bot-botipun kepingin nuruti dumateng krenjeting manah kula. Kula badhe ngebun buninjing Anjejawah sonten. Nglamar sekaring kedaton Pancala Dewi Drupadi. Mugi wonten kepareng paduka sinuwun paring pangestu lan ugi mala kramakaken kula pun Wija Kangka kaliyan ingkang putra pun Dewi Drupadi sinuwun. Wija Kangka, apa kowe iki ra ngilo karo githokmu? Kena ndak arani gedhen piyak kurang cagak. Wong wuta ngitung lintang luku sinawat dalang kayu tangeh kenane cepak lupute. Apa kowe ra nonton kahananmu ki piye? Kowe iki mung pendhita nom, pendhita alasan, parandhiran rabi karo ratu, paling klakon rabi karo Drupadi, anakku arep kok jak urip cara piye? Kowe ngurusi awakmu dhewe wae ora iso ngurusi anake wong. Dipikir aja waton karep ngono kuwi. Lemah bengkak nyelo-nyelo. Pendhita ora urus. Wis kene iki jibek bludrak. Anakku randang entuk jodoh. Andi ganggu wong alasan. Gandamana. Piye? Nuwun pangapunten. Ing ajeng kula lak sampun matur bilih sayembara ingkang kula gelar menika tinarbuka. Tegesipun sinten kemawon menawi badhe mupu sayembara kula ladosi menapa mestinipun. Nanging ing menapa kok ripalungguhan samangke paduka malah ngiyas dumateng para Brahmana muda kula wau. Brahmana menika yen pancen badhe mengku anak kula Drupadi badhe kula ladeni menapa mestinipun ning parandene malah paduka gusah kados kewan mongko pendhita menika cedhak kalian pangeran yen nganti nelongso dumateng Bathara kula kuwatos menawi ngantos Pancala mangke wonten bebendu menapa-menapa sinuwun aduh mati aku
Gondomono. Pun kakang ki mau kalimput di, aku kalimput. Apa tak tututane pendhita telu mau tak njaluk ngapura. Koko Prabu cekap jenak pinarak wonten kraton kemawon dene kula ingkang dadi nungka lampahipun Brahmana Tiga kala wau. Aku jalukno ngapura ya, Di. Iso kan kok? Saritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman sakliyane Gondomana mesti wae sulap sakliyane Gondomana mesti wae pangkling marang kowe cah telu ning aku ora bakal kekilapan. Kowe tak sawang pasuryanmu memper kaya bapakmu Sinuwun Prabu Pandhu. Kowe Pandhawa, kowe Puntadewa, kowe Bratasena, ae Permadi. Sembah pangabekti kula kunjuk Paman Gondomana. Ya Puntadewa wis ndak tampa. Kowe tak kandhani yo nggir, kenapa kok tak tungka tak oyak lagumu? Yektine pancen Gondomana ngedekake sayembara prang ki sing tak antu-antu, sing tak tunggu-tunggu ya mung para Pandhawa. Biyen wong tuamu gedhe, darmane gedhe, labuhe ling gembleng le minterke karo aku. Durung nganti aku males karo bebudene wong tuamu panjenengane kaselak seda nalika perang pamuksa. Aku ngedekake sayembara perang sapa wae sing bisa ngasorake kridane Gondomana kuwi ingkang mengku marang Dewi Drupadi. Wis wancine aku kepengin mulyake tedhak turune guruku ya kuwi kowe Pandhawa. Mula ripalungguhan iki ngangge cara sing prayoga. Cah telu salah siji etok-etok perang karo Gondomana aku mengko tak trima kalah, aku tak trima ngalah. Wengkunen Drupadi aja dadi wong alasan mukti ana Pancala kene ya Le. Kowe murite Bapak Pandhu. Iya. Apa ulangane Bapak Pandhu ki ngono kuwi? Ulangan bab apa? Apa memper lamun to anak-anakmu Pandhawa kok ajari ora jujur? Ing ngatasi satriya ratu liya-liyane kok tandingi kok ladeni apa mestine? Ya gene Pandhawa kok pijekake kaya wong jirih getih wedi mati. Cetha lamun to wong tuwa ngajari sing ora bener karo anak-anak. Ning iki kanggo srana mulyake para Pandhawa. Apa aku mulya yen carane kaya ngono ora bakal awet. Lah banjur karepmu piye? Tandingana ladenana apa mestine? Yen pancen ngono karepmu aku mung bakal manut. Joget lak kendangi sapa sing maju luwih dhisik? Aku maju udel-udel wadukmu. Ayo
Bratasena yen pancen ngejak tenanan ketokno kaprawiranmu. Ayo sing bakoh Bratasena. Gini ora gondro sepira ngendel-ngendelke. Kakian gluduk orang udan. Rusak-rusakan bocah. Ora ngerti tata krama, ora ngerti tatanane wong perang, kudune yen perang karo wong gerang kuwi ora kena ntracak sak ndure tenggak. Kowe wani ndupak pilingane Gandamana nganti aku tiba kalenggak. Ya, Bratasena. Gandeng kowe mentala karo aku tur kowe ora kena diiman, aku ya tegel karo kowe. Gebrak ajiku Bandung Bandawa sembuh dadimu kowe. Bratasena Budya bocah ra kena diman, bocah ra kena gawe becik. Entek-entekane ya tanpa daya kowe. Aku Patenana Paman Gandamana. Aku isin yen kok gawe wirang. Aku Patenana eman-eman tanganku tak regeti kanggo mateni kuwi sing tanpa guna. Babu Kunti, aku pamit mati Babu Kunti. Puntadewa kakangku, aku njaluk ngapura ora bisa ngrabekke kowe karo wong Pancala. Permati kembar ora tutup anggenku ngomong kowe le. Bapak Pandu, aku melu kowe Bapak. Ragap nengge Sang Gandamana dupi midhanget sambate Sang Bratasena ingkang nyebut kanggo swarga nenggih Prabu Pandu Dewayana. Pantrawangi kokong Sang Gandamana saya kendho nggih nyemiting lan nyidak dhumateng Bratasena. Ucap krida nenggih panenggak Pandhawa Sang Aryasena. Suku mroncal mancap bumi asta anduwa dadanira Sang Gandamana anyarengi kuku Pancanaka modhot 2 kilan dawane nancep dada nembus jantung buta walikat rebah Sang Gandamana deleweran geti. Yo kene kowe Paman Gandamana.
bagus ngo pijer moro